Kabarine kopongan apartemen Wang Food Court, Taipo, Hong Kong, Rebo winane, media sosial rame barek kabar ono loro tenaga kerja Indonesia utawa TKI asal Ponorogo ilang kontak. Dinas Tenaga Kerja Ponorogo ngaku durung entuk informasi resmi. Lah ya apa genai kabar karo kondisine loro TKI iku. Media sosial diramekno kabar ono loro TKI asal Ponorogo sing kerja nang Hong Kong gak iso dihubungi keluargane utawa ilang kontak. Kabar iku nyebar sakmarine ono kopongan sangar sing mbadhok apartemen Wang Food Court, Taipo, Hong Kong. Nang konten viral iku, loro TKI iku jenenge Mardiana karo Yasmiati, karo-karone warga Ponorogo. Tapi polai sistem rekap data dianyari ke tahun 2019. Disnaker Ponorogo durung nyekel datane loro TKI iku. Hong Kong dhewe kepitung salah sijine negara jujukan favorit TKI asal Ponorogo. Teko data registrasi Disnaker Ponorogo sampai ulan Oktober 2020 iki ono 1.391 warga daftar dadi calon pekerja migran Indonesia nang Hong Kong. Lah nyikapi kopongan sangar nang Hong Kong barek akeh warga Ponorogo sing kerja nang Hong Kong. Disnaker Ponorogo terus komunikasi barek KJRI Hong Kong. Disnaker Ponorogo njaluk masyarakat Ponorogo sing gak iso ngebel anggota keluargane nang Hong Kong ake-ake repot nang hotline sing dicepakno KJRI Hong Kong. Nomere +85 loro 5 loro 4 loro 4 0. Sayekti Milan, CTV.